ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. Ayo, ayo pada ibadah mumpung isi ana uripe batan siji tiko wa mati ojo kaya kepusapi. Aku biyen ora ono saiki ne yurtati ono besok bakal tati ora ono soan marang لحام ساتون أتفي بها حر الوباء الحاتم المصطفى والمرتضى وابنهما وفاطمة.